Zaman biyen nek las ya bisa. Kayak dhisik Kang. Kayak tak ulang anak wis anak las wis anak. Berarti dicoba suami berarti. Dari saurunge Mbah Biran berarti. Kok mentil. Ora. Maksud kuwi liyane omah liyane. Ngono, ora nggone kono dudu tak omong niki. Liyane ta. Iya maksudku zaman biyen saya nek tukang las ngono lho. Las demit ya las iki ngono lho. Dudu tukang las dudu. Oh, demit murup koyo dicolok iki. Masih wong bayi telagang. Walah, untuk tukang las kayak mentil. Duduk ngono lho. Maksudku las apa demit. Lah wong telagang. Terus sampai umur wis metu ngono kuwi jenenge las kuwi ngono. Iku sagon yo. Zaman biyen awam tau krungu dicolok gak ta? Aku wis teko. Mas las kuwi duduk tukang las ngono lho.